gengs tak jak ning dhuwur ning perabotan. Aku arep tuku cetakan pastel sing rada gede. Tekan toko perabot gengs no. Nang kene ana apa wae? Ngreng-ngreng ana. Terserah arep golek mulai perabot macem-macem ana. Mas. Ana cetakan pastel ngene iki. Iki sak kakange to? Iki lah gede. Iya kan? Nah, saya kan mungkin ngene iki. Piro Mas koyo ngene iki? Yang mana? Iki nggonku dhewe ya. Pertanyaanmu. Oh, Mas nang ndi Mas? Mudik nang ndi? Oh, alah, tak kirain mudik pulang kampung. Aku butuhnya kayak iki lali. Regane kayak piro? Pikirnya ditulimo enek sama tak karepne mau. Kajian. Iki berbagai macam cetakan ya ana ya, Bang. Arep cetakan gawe putu ayu ya ana. Iki cetakan apa iki? Oh, iki gawe kue bukur ya, Mas ya? Iki ramudeng. Oh, bakule ae ramudeng lho, ge ngono kepiye? Malah ora mudeng iki. Aku cetakan pastel wae, Mas, 2. 2. Heeh. Iki sing anu nek iki ora enak to? Tak kakange iki, heeh. Rodok sithik. Ini motor akeh. Ini kan apa? Waduh, lah iki ta. Bisa ta? Wow, gede banget iki. Ini gedean lho. Enggak. Sing iki berarti. Ya kan itu aku sitok. Iki sitok. Tak helekno dulu. Oke. Kira iki berarti. Mau karo papat. Walu ya. Ya iki. Iki toko Gerabah apa iki? Toko Karunia Jaya. Oh, iki toko Gerabah Karunia Jaya. Neng lantai 2 Pasar Wonogiri. Ini Mas Aji. Mas apa? Aji. Mas Aji. Wonge gak ono. Biasane ono duduk manis neng kene. Jarene lagi mudik alias turu nang omah. Jadi sing jaga ganti Mas sitoke. Ganti. Heeh. Bose lagi sare teng ndiyo. Plastiknya ndi, Mas? Guys, ana asem iki. Ini mungkin sekilo. Sekilo piro, Mas? Sekilo 15. Oh, iki arep tanggo challenge. Jadi minuman asem. Nah. 15 jare nang asih. Engko kene golek iki nggone wong soalé. Dadi mengko aku tak tuku dhewe. Iki playine bose iki. Oh, bose lagi teko, gengs. Wis bar sare. No, bose iki sing duwe. Iki Mas iki bose, gengs. Iki juragan. Heeh, juragan perabote, gengs. Nek pengen belanja apa-apa perabot semua ada nang kene. Jadi langsung nang toko Karunia Jaya lantai 2 Wonogiri. Ya, oke? Nah. Oke, gengs. Kan ini. Ya, di subscribe lho, Mam. YouTube-ku. Di subscribe. Saka langit, Mam. Saka langit apa? Iku ya nggih konten-konten wonten video challenge, wonten story WA. Tapi sing lagi saiki ya
nembe jalan karo yo ngene iki lah, jalan-jalan. Review apa? Saka langit yo. SHAKA langit. Anu gede-gede gede. Nggih biasa mawon, tapi pakai SH Saka langit. Pokoknya enten YouTube pinter ya. mengko ana muka-muka Butejo jarine, mukane kula kaya muka Butejo. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa mukane Butejo ora apa-apa, mengko muga-muga viral kaya Butejo. Nggih, Bang. Ada video aku Cabe merah kalian itu kenapa campur? nggih, berapa campur. Kentang pinten, Mang? Kentang 13. Setengah. Sak ini pede. Setengah, Mang. Iya. Ini Mbak Anu. Nggih, nggih. Ini judulnya agak seneng ngomong